takon-takon sekolahan sik. Lah sekolahan iki apa iso ngomong lho, Pak? Maksudmu ki piye? Lah kok ditakoni? Embuh, Prah. Wis sida sekolah apa ora? Situ no. Sik tak adus karo Salim. Lah ngopo? Jarine sekolah. Ora saiki ya, Prah. Anane Pak Dibuka ngarep metu kuwi, arep golek informasi pendaftaran sekolahmu. Lah sekolahku ndi, Pak? Korea. Is. Oh, Mas. Kopi. Kula tak godhog banyure nggih, Mas. Lho, urung ready to? Dereng lagi buka lho, turnya sik kisuken lho, Mas. Wah, kesalahan gue, Is. Salahan piye to, Mas? Lah kowe iki bakul kok randang cepak-cepak ki piye lah nek enek customer kaya aku ngene iki kudu ndang ready lho. Lah mau tangine kawanen lho, Mas. Kowe iki bakul kok tangi kawanan piye to, Is? Sik to. Iki jane sida pesen kopi apa ora to? Lah iya tak godhog banyu sik. Umpama mau ora debatne ya wedange dadi lho. Enggak, Mas. Wah, wis ngene iki lho. Bakul nyepelek kayak ngene iki. Ya ampun, apa meneh iki? Kowe kuwi lho, bakul nyepelekke. Nyepelek kene lho nggon ngendi to, Mas? Kowe ora ngapalke selerane pelanggan. Aku kok kopi kok ngene iki apa? Es kopi no. Lah sampean mau lho pesene ora es. Nah, kesalahanmu ning kene iki lho, ora mbok apalke. Lah apa sampean ki pelajaran sekolah apa piye? Kok kudu tak apalke? Lho, iki salah satu. Salah satu ya bijine 9. Ya, Mas. Lah, ngene lho, Is. Kurang lagi mboten. Lho, sik to urung dicicipi lho. Lah nggih mang ngicipi sik. Lho, sik urung pengen ngombe kok. Lah tuku es kopi apa dienggo ra apa piye to? Ora to, Is. Ku kopi kok nggo raup piye to karepmu? Ora yang diombe. Lho, sik urung pengen ngombe kok. Ngono mau ndak direwangi udrek-udrekan sik. Ya sing jek terkani kowe lho. Mas mbuh. Ya wis, catet sik ya, Is. Wong jane mau arep ngebon lho. Ono ada kakean cincong. Is. Sinten nggih? Genah jet leno kok sinten? Wah, tidak menerima omongan ruwet. Lah kowe iki bakul aneh. Ditukoni jet le barang kok malah ditinggal mlebu. Oh, tak kungfu sisan engko. Sop. Apa sot? Duh, kok soto? Soto. Nah, soto tuh. Lah kok kowe nyeluk aku sop? Mangai bentukku kaya wortel. Ora kok bisa. Kowe yo patut gak tak celuk soto. Kok patut ta, Bos? Soalnya bentukmu kaya tokolan. Nanti awake dhewe iso bersatu no, Bos. Loh, kok bis karo tokolan dadi napa? Soto Lamongan. Dewi kedayaan astronot ngono apa piye to, Pak? Iya itu. Kok kayak wong edan. Paling wong keblasuk iki. Mbok digugah, Pak. Ditekoki lho. Gah, wedi aku. Lho apa lho wedi? Lah engko nek tak buka ngamuk-ngamuk piye? Ngamuk berarti wong edan. Oh, alah. Tuan rumah sudah datang toh. Tenan to, Pak. Bener omongku to? Tak kira astronot. Sepule wong edan to iki. Oh, sing di omah ya ora sopan.
ketekan dayoh kok dikira wong edan. Ajeng masak to, Bu? Rak, Loh, lah ajeng napa? arep perang. Perang. Mosok perang ngangge sayuran to, Bu? Lah kene wis raja-raja kaya ngene kok maksa mbok tekoni. Dimasak to, Bu. Masak napa, Bu? Masak oseng-oseng. Oseng-oseng napa? Lha iki kepura nyawang to. Ngene iki masak oseng-oseng apa? Oh, alah. Bu. Pone. Tak ruwet lho kowe. Nek ruwet mah kowe tak oseng-oseng dhewe. Wah, malah apik no. Enten masakan baru no. Oseng-oseng bukan. Lah kowe arep ning iso, Kang. Mboten tek pundi-pundi, Bu. Lah kok nggo helm? Oh, niki wau kula bar lunga golek informasi pendaftaran sekolah niku lho. Oh, arep sekolah. Sanes kula ning Supra. Apike kowe ya sekolah wae kok, Kang. Wah, lha napa? Ya ben IQ-mu kuwi iso padha karo wong-wong sak lumrahe ngono lho. Wah, jangan salah. IQ kula niku di atas rata-rata. Rata-rata tanah. Ya iki kok nganyelke. Lah kowe rene arep ngopo? Mampir. Lah yo mampir ngopo? Kan enten unen-unen to, Bu. Ning donya mampir ngombe lan mangan. Lah kok ora ngombe ra mangan? Loh, lah nane kula mampir mriki niku tujuane nggih ajeng mampir ngombe lan mangan no. Oh, medit.